Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangangken Kula Sastra Dharma Gita absen 3 Kula Lukna Isda Haradisa absen kalih dasa. Kula Kamelia Rista Faiza absen 9. kula Andrea Jefabilani absen gangsal. Kula lan kanca-kanca badhe ndamel tugas basa Jawa. Ingkang setunggal pasangna jarik ing sisih kiwa. Priksa rumiyin yen corak utawa motif jarik sampun leres. Ambane Wiru Putri kira-kira 2 driji. Nomor kalih, lipet jarik kados ing video. Baleni nganti pikantuk 7 kanthi 11 wiru manut kain. Nomor 3, sakwise rampung nglipet, jepit nganggo pentul utawi lidi supados lipetan wiru tetep rapi lan boten rusak. Nomor 5, pasangna jari ing badan kanthi posisi wiru pas wonten ing tengah. Nomor gangsal utawi pungkasan, kencengna jarik nganggo stagen supados langkung rapi.